Welcome back to my YouTube channel. Bengi-bengi ngumbah mobil ki nekuk. Bengi-bengi ngumbah mobil. Mergane arepe nyucekne ora kober. Ngenteni mesti suwi. Bengi-bengi ngumbah mobil, sesuk nggih apa Mir? Jalan-jalan. Ikut Pak Ikem wis enek panganane to. Nggih sesuk nggih madang. Yuh. Gak apa-apa mungker. Kita nyuci mobil, guys. Babu malam-malam bah sing tebir ruame. Tapi lek ku nang dalan Bang Sri lho, nang kene kok ruame yo. Maksudnya ki suarane jeler. Agak rono. Kok sebelah. Lah banyune kayak uyah jaran. Dijengatne ukur-ukur rasa milih kok. Yah. Sek, guys. Selangnya itu panjang sebenarnya. Nekuk ya. Enggak milih ki. Wah, ruwet jone, tapi kita peredam suara. Tak peredam suara dadine si biru, kamu baik-baik. Yoh, nganune kurang nutup. Teles no kinggo. Pocone kurang nutup. Bengi-bengi numbah mobil lek ra aku renek. Lek urung kepepet ngono ki urung umbah-umbah mobil. Les kepepet baru dicuci. Karena apa? Mergane ki ndase mumet. Ndase mumet. Pendelku melorot. Kotange longgar. Oke. Oke. Ngombahe mobil nggih Sunlight. Guys, Sunlight. Sek gue cepitin di sini dulu. Ini gila. Kok nggak begitu berbusa? Iki babu malam hari. Aku kok mumet tau ngrungokne nganu hoson horor ki. Kowe mumet Ramir. Alah kowe yo ora, aku ngerti. Kowe ngono kuwi jomen to lek cangkruk-cangkruk nang pasar to. Ngono yo ora entuk wedokan. Ngono kuwi iki lek ndelok tontonan iki karo golek kenalan cewek Mir. Kowe iki yo to. Lho kan karo Sunlight iki karo pencuci piring. Anggite mobil jadul iki ngrejekeni. Iki. Ini. Ora ge
Menek dulu. Menek dulu. Biar aduh. Mesin yang ngunek nih mercon. Ini ngebayarannya piro gitu. Iya kan? Anggite engko jadi terak, engko sutangi mau terak. Aku nyulek mataku dhewe. Sawoy. Kotange pendiliamen merojol. Lah lodok kotangnya. Bah. Ini. Apa no? Kok cilekas muni kene sing tebir. Lah iya. Wis kancane tebir wis meh bubar kene cek mulai. Apa cek mendem dhisik? Paling yo bar ndelok kok tebir kok kono tebir dhewe. Padang Mir. Yo peteng-peteng. Karang yo malam hari yo. Cah nom-nomane do lunga ya. Blokane Rehan barang. Jenta jentit mir mosok tak siliti lu. Lagi ndek ngisok line sapa nang kene iki? Oh. Oh iya. Ini loh babu malam hari ya teh. Babu malam hari. Mundur. Iya toh matane.
Beh, kesan horek liwat ngendi to kayak kok. Padahal jalan gede loh ya. Jalan Arah berjalan udah lewat sini. beh kocone sampai bergetar. Piye masa kameramenku kurang ahli guys nerak barang-barang turai sih no ramene nang Indomaret ramene jan yo ngenteni opo makmu medun mosok metangkreng aku di kebel lo ono itu lo kowe iki aja mau anu medone lo masa jujur-jujur geblak-goblik kene no wedi wah ruang ini jan delok stop goblok iki kok aku nyeteng wong tapi renek sing aku renek ning Indomaret sih ya guys hah? Lopi lor kono? Iya karo ngalor ini motormu yuk ruang rame guys rame wong delok wong delok enek sing nonop ngemperane wong iki enek api yang tak galon ya Allah api bes iki api sama mobil dulu iki jenenge uang delok uang tapi sing tebir iki lho renek liwat truk siji sing delok ewon ya Allah ya cuma jondel-jondel nih pedino aku munggah sih lo kan awakmu lek mau ngetel nek kopling lho kebanteren orang ngono lho mau jondel-jondel lo oke masa aku dikondel-jondel nih ya gue takut sekali no lor aku jancuk lo kan mana mau ngetel nek kopling lo kebanteran mir gak ngono alus lah rambutnya gelenteng ngakuin ngevlogin durasi jadi ini rambut mungkin gak nganu ora menutupi kamera gue ya iki kuburannya ditrumuti uang kayak iki lho sing tebir iki lho rene iki jenenge uang delok uang ya kan uang delok uang iki lek ngevlog ngene iki carane ngenapi ya dan saya begini ya iki tripodnya ndase gapur iki apik ta api aku untuk dolanan kok rapi ya toh momen malam tebiran iki koyo ngene iki ramene wong delok wong delok wong lek wong salone lho sitok sing ngenteni wong sepanjang jalan ya lek ora iso mlaku ya dituntun bedae nyapa orang ini anehnya apa orang nang gemilang kono mir ngalor ra iso yo goblok kok aku medhun wedi aku mau bonceng kowe nyapa ra tuku ngene kono leris hah enggak ada gelarano atau tengoan juga terus emperan itu padahal salonnya nang kono sing delok sepanjang jalan jan tenan jan kere ya koner dapuramu iku were pisan tak katroki aku melok-melok katroki lho
Padahal truknya lo nang kono. Yo ngalah. Bacot. Aku lek ndelok ngene iki gak suti-suti ojen. Ayo mlaku. Ditonton. Golek rokoknya terjebak macet. Ramai. Ini delok uang. Wajah-wajah tampang wong desa. Yo ngalah. Aku jalan pintas saja nggak bisa balik ini. Aku tak tunggu saya ya. Udah bes. Aku harus tunggu rokok dulu.